al-anbiya'i wal mursalin wa malaikati mukarrabin wa nabiyyi wa sholihin wa laulia wal ulama wa syuhada wa sholihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aman urat kang mengku rakyat kang sinung kuat kang sinung rokat kang sinung rahmat kang sinung sabangat kang sinung ma'rifat kang sinung selamat kadugen nobertanipun lembaga Dewan Adat Kraton Surakarta Hadiningrat agenipun badhe nindakaken maesolawu wonten ing alas Kendawana nyuwun ridho paduka nyuwun berkah paduka nyuwun sapangan paduka sedayanipun kelampahan kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma mulya Allahumma mulya Allahumma mulya ya syaita syaitan wassiri wal khubiyah wa ya khutiyal hajat wa ya majilal barokat wa ya kasibal kurban innaka ala kulli syai'in qadir. Thank you.
kontrol kadaluan bandungannya cuma sesaji main sekali wanau berdoa wanau unjuk anjur ratu kalau yuati nuli tindak no ojo benda cikoro marang umate Kanjeng Nabi Muhammad podo andung minujung allilahi angawi geno toto winanji mastuno masidem lama aku lemah setro tindakku sendu prahoro geter pater panindaku awetikan buto kabeh sanget bono dungo kulo sanget bono karti doro tumuruno lakune madyo awarno dewa amujo ajiku sang heta heti amah rojo sawungustu amah rojo sayet sa ajiku amah rojo joro moyo ya marani niro moyo ya siroyo porosio ya midojo sodomio ya sihawa malasio rahayu rahayu rahayu. Thank you.